angel loh tuan gini. Niki fatwane Gus Zamik mengke. Rada angel iki. Ternyata kita usulkan, nggih, kita usulkan. Ngeten mawon. Berarti istrinya 4, mboten napa-napa. Yang lainnya itu atas nama. Tapi mboten usah dipun gauli. Mboten, Beb. Niki mboten, niki kedah kata anak. Berarti 12 semuanya. Dan ternyata di sana itu punya kebudayaan yang berbeda. Laki-laki ini niku mikir lungguh tok, sing kerja niku sedaya sing setri. Kados singa terus sing ngoten. Berarti sing golek pangan niku sing wedok nggih. Sing daler niku ngawasi, lek enek sing ganggu baru maju. Ngoten terus ya. Terus diskusinya adalah ini kan untuk kemajuan Islam. Untuk kebaikan Islam. Kalau orang ini seperti itu, maka dia bisa bangun masjid di mana-mana. Dan nanti jangan-jangan banyak juga yang masuk Islam. Ngoten lho. Saged dipahami nggih? Setuju? Jenengan sami kalian niku, setuju? Setuju mboten? Niki keadaannya, Bib. Ngoten nggih. Kita kan diskusi nih, jagongan-jagongan. Keadaannya tidak sama seperti di Jawa. Ini Islam Papua. Bukan Islam sini. Nggih. Berarti kita harus betul-betul kalau syariat serendah-rendahnya. Kita kenceng kedik mboten diterima, mboten mungkin diterima. Nah, niki pripun? Pripun kita nek ngadepi ngoten niku pripun Gus Zamik? Angel. Mila pas ngobrol niku hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah. Kula usul namungan. Kula paringi gambaran-gambaran. Kula paringi gambaran ngeten. Riyen niku Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf Pasuruan niku nate wonten kejadian tertentu ngoten mboten kula sebutaken panjang-panjang. Niku dipun surati kalih Habib Anis bin Alwi Al-Habsyi Solo. Mriku. Nggih, walhasil pundi lah. Nggih, Solo. Nggih, dipun surati nasihat. Ada beberapa nasihat mriku. Di antara nasihatnya adalah kalau kamu kepingin berhasil dalam sesuatu hal, maka kumpullah dengan orang yang sudah berhasil. Satu. Yang kedua, tanyalah kepada orang yang sudah berhasil. Bertanyalah kepada orang yang sudah berhasil. Karena mereka punya pengalaman. Apapun itu, termasuk dakwah. Pengen berhasil dalam dakwah, kumpul kali tiang-tiang yang berhasil dakwah. Mantun ngoten, tanyalah cara dakwah mereka. Kok mereka bisa berhasil itu bagaimana? Saged dipahami nggih? Nah, mila kula sebutaken dateng tiang niku. Niku pesenipun Habib Anis ingkang luar biasa. Dateng beliau, mila kula paringi contoh-contoh mawon. Tenggene Papua niku wonten tiyang rencangipun Ustadz Jamal Ba'agil. Niku dipun sebutaken wekdal pertemuan alumni nipun Habib Umar teng Batu. Teng mriku niku wonten tiyang dakwahipun angel nggih, mboten ceramah ngeten iki, mboten. Dugi mriko kemudian pendekatan mantun ngoten sampai singkat cerita niki siumah kalih putri kepala suku. Mantun ngoten dibeto, tapi ada syarat-syaratnya saking beliau niku. Intinya sampai sah, kemudian si perempuan ini dibawa, dimandikan, dipacai, balik niku pangkling kabeh. Lho kok iso ayu? Nggih. Kok beda ngoten. Nggih, jenengan ampun bayangne ayune mriki nggih, ayune mriko ngoten. Ngoten. Lah kenapa? Karena ternyata daerah tersebut niku keranten parah. Wonten teng mriko niku malaria terus ya. Banyak yang sakit. Mereka punya cara yaitu kulitnya niku dilumuri darah babi. Sak rambutnya dan tidak pernah mandi.
Ambune pripun? Nggih ngoten niku pun. Berarti rupane ndak karu-karuan, ambune ndak karu-karuan. Lah niki si perempuan ini dimandikan kemudian dipacai rapi. Pengen koyo ngono kuwi, pengen enek syarate. Syarate maca syahadat. Mantun ngoten sak desa niku mlebet Islam sedaya. Kemudian dimandikan. Kemudian pakai sabun dan seterusnya, resik-resik malian. Melebet Islam dengan sukarela. Saged dipahami ya. Baru mantun ngoten babi boten parang niki boten parang nurut. Alhamdulillah. Wonten malih Ustadz Fadlan apa sinten niku? Nggih, Ustadz Fadlan niku sampai disebut dijuluki Ustadz Sabun. Karena napa? Nggih ngoten ngedusi tiang-tiang niku. Ngoten. Nggih. Terus kula sebutaken malih wonten kula niku nanti tenggene Namlea, tenggene Pulau Buru, tenggene Maluku mriku. Teng mriku niku subhanallah ternyata wonten para habaib. Mulai zaman-zaman riyen-riyen niku. Dugi sak kota mriku rata-rata Islam sedaya. Padahal beliau datang cerita-ceritane niku perjalanan niku 2 bulan. Nitih praune niku 2 bulan. Dugi mriku nggih nyangsang teng mriku nggih to lho niku Maluku lho nggih to kan nyangsang berarti nggih dugi mriku rawuh teng mriku niku mboten saged bahasa situ ternyata mlebet Islam Pak saged mlebet Islam sampai sekarang kita ketemu di sana niku pokoknya ganggu sembarang seiso ojo ganggu agama kencenge luar biasa. Pakai apa? Padahal tak pakai apa-apa. Paringi contoh malih Wali Songo. Kalau zaman dulu Wali Songo niku nggih sami. Kalau mau pakai perang, pakai pedang, mboten saged Pak. Mboten saged namung tiyang Songo. Walaupun ada yang bilang Wali Songo itu adalah kados organisasi. Kados yayasan ngoten. Berarti bukan 9 orang. Satu meninggal ganti ngoten kados ngoten niku. Ada yang bilang seperti itu wallahu alam. Tapi pada intinya waktu itu lagi kuat-kuatnya Mojopahit. Tapi ternyata melebet Islam. Berarti saged mlebet Islam keranten apa? Pitulung Gusti Allah. Napa wau? Pitulung Gusti Allah. Kula paringi contoh malih. Tenggene Afrika. Niki diskusi niki, kita diskusi kedal nika. Tenggene Afrika niku wonten namine Habib Ahmad bin Toha Masyhur Al-Haddad mungsunipun. Habib Ahmad bin Toha Masyhur Al-Haddad. Sedo dereng dangu satu masa dengan Habib Abdul Qadir bin Ahmad segala. Beliau datang ke Afrika nggih. Afrika niku HIV AIDS besar sekali. Pun parah teng mriku nggih. Kalau bilang, itu tapi pedalaman Afrika, pundi wau? Papua, mereka sama pedalaman. Tapi mereka tidak pakai pakaian, podo ae. Bentuknya mah sami. Gitu? Nggih. Intelijennya intelektualnya, ya, kecerdasan dan pengetahuannya hampir-hampir sama lah, hampir-hampir sama. Yang pedalaman lah ibaratnya ngoten. Ternyata beliau masuk ke sana ingkang mlebet Islam pinten kula sebutaken 200.000 ternyata kelintu kula ngapunten ternyata 300.000 lebih ada yang bilang 500.000 lebih mlebet Islam tiang setunggal tiang Afrika. Beliau enggak fasih bahasa Afrika sebelumnya. Kok saged nggih? Kok saged? Apa wau? Pitulung Gusti Allah. Manten-manten kita sebutkan. Contoh perang Badar, kados ngoten niku. Perang Badar itu Pak, wonten setunggal kendaraan niku gentosan Pak. Berarti perjalanan saking boten gadai perabot akhiripun gentos setunggal naik yang kalih nuntun gentos kesel sitoke numpak gentosan ngoten niku
lintune perang, alat perang lengkap, bahkan pakai kuda. Oke, berarti peralatan kendaraan perang itu yang paling istimewa kuda. Di bawahnya adalah onta dan keledai. Mereka kaum Quraisy kuda lengkap, peralatan perang lengkap. Tiang muslimin wekdal niku wonten ingkang ndamel gepuk pelepah kurma. Nggih. Lah niku lek pedang kalih pelepah kurma kalih pedang lek suwek-suwek nggih. Lah ngoten kok saged menang. Subhanallah. Perang Uhud niku meh menang niku. Saking mboten nurut kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perang-perang lintune sampai perang kalih Persia kalih Romawi mereka malu. Padahal niku negara adikuasa. Lek sakniki niku Amerika kalih Rusia ngoten lho. Nggih to? Lah kira-kira Indonesia saiki niki nggih. Jajal perang jajal nantang yo perang yo. Kira-kira bertahan berapa hari? Heeh. Nggih. Oh, iku kan sakniki nuklir beb. Dhisik Manjanik itu rodok tebih monton maro-maro enek watu gede dipelinteng nih. Lho apa iki kok enek pelintengan nek meneh gedene iki? Oh, berarti KO, mboten ngertos napa-napa kelindes watu. Sama. Peralatan perang mereka jumlahnya ngoten. Dan waktu niku pasukannya 10.000 banding 200.000. Nah, pinter niku. Berapa kali lipat niku? Nah, kathah nggih. Walhasil mboten karu-karuan, tapi saged. Subhanallah. Bahkan pernah ditegur kali Gusti Allah. Teng perang Hunain. Perang Hunain nggih. It ajabatkum kasratukum ngoten. Tengene Al-Qur'an niku sebutaken. Ketika kalian terheran-heran merasa bangga dengan jumlah kalian. Wow, jumlahnya kok ngene peralatan perang kok menang ki mestian. Ternyata kalah. Ditegur oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Paringi contoh malih iki kula diskusi kalih niku. Kula paringi contoh malih. Contoh malih. Ketika tahun 1945 saat derenge niku ternyata ada kumandang jihad saking para ulama. Ayo bangkit sedaya. Akhirnya pun bangkit niku bangkit niku setelah 350 tahun lebih nggih dijajah nggih. Mantun ngoten ada komando lan pitulung saking Gusti Allah Subhanahu wa taala lawanipun beto bedil kalih Maryam niki beto bambu runcing. Nggih. Maryam. Nggih, iya Maryam. Nggih pun, wala saya keliru-keliru. Intinya pun ternyata menang. Loh, tapi kan wong Indonesia sakti-sakti. Dhisik apa enggak sakti? Ngoten lho, 300 tahun, 350 tahun itu kemana sing sakti-sakti? Terus nggih. Terus nggih. Lah niki mbeto bambu runcing lho kok menang. Intine napa tadi? Pitulungan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niki wow, pengine nulungi agamane Gusti Allah tapi gawe cara sing salah, Pak. Rabi rolas. Babi. Ini kan ya mungkin lah bisa. Sedikit demi sedikit boleh, tapi jangan sampai nerjang tenggene syariat. Mboten niku mengke mboten angsal pitulungan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Buktinya ada, enggak pakai apa-apa. Senjata pun ndak, mboten gadah bondo. Habib Ahmad bin Thail Masyhur iku mboten gadah. Wonten bangsa albit dan wonten bangsa-bangsa ingkang lintu mlebet teng mriku diparingi pitulungan kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Atas ngoten niku. Atas tenggene masalah-masalah kita niki jangan sampai kita terlepas atau seperti yang disebutaken mau dipun sebutaken tidak sesuai dengan jalurnya orang-orang salaf soleh dulu. Mboten angsal pitulungan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tetap pegangi apa yang dipegang oleh mereka, pitulungan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Nggih. Walau mereka licik, Beb, kita harus lebih licik. Kalau mereka ke neraka, kita harus lebih dalam. Kan sami mau ngoten nggih. Nggih. Mereka menipu, Beb, kita harus lebih menipu lagi. Lah kok model ngoten nggih. Boten, mereka itu fa in ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Kalau ternyata ada orang-orang yang ganggu-ganggu itu, kalau kalian ternyata merasa risau, merasa sedih, merasa tersakiti, merasa bimbang, maka ketahuilah mereka itu juga sama bimbangnya, sama sedihnya, sama bingungnya, sama gentarnya, sama. Cuman kalian itu mengharap kepada Allah, mereka tidak mengharap kepada Allah. Kita punya harapan kepada Allah, mereka tidak punya harapan kepada Allah. Berarti menang tasian. Terus nggih. Terus dipun padosi pitulunganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku mengke angsal. Angsal pitulung saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngoten, sedaya menungso niku Pak, pasti wonten masalah. Jenengan wonten masalah nggih. Nggih. Nate kenging masalah. Nate. Sering. Nggih, hari-hari wonten mawon masalah. Terus nggih. Dan semua pasti wonten masalah. Para aulia niku justru masalahnya langkung kathah ternyata. Nggih, yang semakin mirip kalih Kanjeng Nabi, maka semakin banyak cobaannya. Semakin mirip, semakin banyak cobaannya. Mboten patek mirip, mboten patek kathah. Ngoten. Bentene ketika kita mendapatkan musibah dan cobaan, bingungnya luar biasa. Nggih, dan mboten karu-karuan nggih. Tapi mereka itu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Mereka itu enggak ada rasa takut, enggak ada bimbang-bimbang, enggak sedih. Angsal ujian, kadang-kadang nggih gerah, kadang-kadang nggih wonten masalah-masalah, tapi tenang, plong. Nggih, plong, legowo, pasrah, bebas. Melangkah niku mboten wonten beban, padahal bebane kathah. Tapi melampah mah ditingali kali tiang. Iki enak ya. Kan duwe masalah blas iki. Ndak tahu dia. Kadang-kadang bek iki. Gitu. Tapi ditingali kok penak men. Karena apa? Ada harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wonten tiang-tiang ingkang mboten wonten harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti mboten lek wonten masalah rezeki. Masalah nopo mawon nggih niku mesti balike dateng uteke. Gusti Allah ditinggal padahal dia sudah yakin seyakin-yakinnya bilih rezeki niku saking Gusti Allah. Sing rajin kerja rezeki gede belum tentu. Terus nggih nah iki demi rezeki Gusti Allah ditinggal. Lha ya apa iki? Padahal sing nyiptakan alam semesta, nyiptakan manusia, nyediakan rezeki Gusti Allah malah ditinggal. Kan kelawik malih niki. Nggih, angel nggih. Angel niki, nggih. Lah terus hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula tutup. Para ulama-ulama riyen niku menawi ditangkleti niku mesti dipun balikaken dhateng Gusti Allah. Ah, saya punya masalah ini, saya punya masalah ini Imam, apa kira-kira solusinya? Dipun balikaken dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dipun balikaken mriku. Mboten dipun paringi solusi langsung ke situ, mboten. Karena apa? Kadang-kadang orang itu sakit kepala. Nggih. Mboten langsung obat sakit kepala tok. Mboten, kudu dideloki, ditelusuri masalahnya saking pundi. Oh ternyata sakit kepalanya saking lambung, sing diobati lambung. Terus nggih, sing sakit kepala masalahnya dari mana? Lah kadang-kadang saking moto, wonten nggih? Nggih, saking moto. Yang disembuhkan yang itunya. Lihat paringi obat sakit kepala terus saya kok ben sarapan obat akhirnya. Gitu. Berarti niki dicari ini kira-kira yang salah di mananya. Niku ulama-ulama riyen kados ngoten niku. Kados contoh Sayyidina Imam Hasan Al-Basri. Niki saged barangkali kita amalkan, nggih. Sayyidina Imam Hasan Basri itu ditangkleti. Saya punya masalah. Masalahnya apa? Masalahnya kula niku gadah tanah tapi mboten produktif.
Mboten saged dipun tanami kata istighfar, ngoten. Kata istighfar. Oh, nggih matur suwun. Matur nuwun gantos tiyang malih. Kula pun rabi pinten-pinten niku. Dereng sangsal momongan. Ngoten. Solusine pripun? Istighfar. Istighfar malih. Mantun ngoten kula niki kerja mboten angsal gadah, mboten gadah kathah yatra pripun? Istighfar. Kula niki butuh toya. Niki pun musime napa? Kering niki. Kula gadah tanaman niku wedi istighfar. Niki akhiripun pun sedaya berbagai masalah jawabannya istighfar. Wonten muridipun kang nguping niki wau nggih. Lah lek ngene ya penak iki. Gitu. Dadi kiai model ngene iki wis gak kakek bondo nggih. Gak kakek modal. Apa istighfar? Istighfar wis penak niki. Tangklet niki. Lho napa kok sedaya kados ngoten niku? Ternyata istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhar wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ternyata dipun pendet dalil saking Al-Qur'an. Intinipun lek kata-kata istighfar paringi sedaya. Dipun paringi sedaya, dipun balekaken dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mboten diusulaken tuku luku. Oh gaya kali, mboten ngoten niku. Baleke Gusti Allah kok Gusti Allah sing maringi. Dalane pripun? Kok iso melu-melu sampean? Mumet. Moro-moro dadi ngono kepenak nggih. Nggih, lha iki ndak mengupayakan mumet-mumet Gusti Allah ditinggal. Angsal napa niki mengke? Nggih, kula ulangi malih. Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta niki sampun nyiptakaken plus prosedur-prosedur. Kalau kita jalankan prosedur tersebut mesti awet, mesti kekal, mesti manfaat. Pedah motor kalih pabrik dipun kasih peraturan harus ganti uli sekian. Pedah motor niku ndamel bensin tak, bukan pakai solar. Ngoten. Pun peraturan-peraturan wonten. Niku lek jenengan lampahi awet dan jenengan angsal manfaat, betul? Mriki wis gak usah kayak kecap ya. Luwih legi padha-padha irengi. Rusak. Solar luwih murah, pertalit antri dawa. Ganti solar, rusak, Pak. Ngeten nggih? Nah, yang paling tahu adalah yang menciptakan. Gusti Allah paling tahu yang mana yang manfaat maslahat untuk kita. Jenengan lampahi niku maslahat manfaat donya akhirat. Untuk diri kita, untuk keluarga kita, untuk masyarakat kita, dan untuk semua makhluk Allah Subhanahu wa taala yang di sekitar kita. Mugi-mugi saged kenceng megangi datang syariat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi berjuang tapi lurus sesuai dengan yang dipun garisaken kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi langkah kawula panjenengan sedaya dipun ridhoi kali Gusti Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi dosa-dosa kawula panjenengan dipun sepunten kali Gusti Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi hajat kawula panjenengan sedaya dipun ijabah kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngoten saking kawula menawi wonten lepat-lepatipun atur nyuwun ngapunten ingkang sagung-agungipun. Hadyanallahu wa iyyakum ila shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.